Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wis ya, Bu. Matur nuwun nggih. Iki iso ono, Dik. Apa, Mas? Gur iki nganu Apa wis gek wis rasa kokean Wis, anu. gek wis. Manut. Apa sing diamanahke iki disampaikan. Ben dadi rezeki sing barokah. Nah, Amin. Neng dibagi. Iya, aku ki seneng bagi-bagi iki. Dibagi rata. ku Mas Kisban iku seneng bagi wingi masalah Rata lho. Wis rata. Beres. Tenan ora rata? Tenan. Gading Paukir tadi itu betul ya? Itu saya agak gemetar juga, berarti insya Allah dijabahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin, amin. Tenan. Tenang wae Mas. Tenan apa ora iki? Tenan wis. Boleh cak ajarkan lho iki. Anu napa Wes. kula mawon sing bagi? Ora wong wedok ora wenang bagi, Lho, sing bagi malah kaya iki wedok wong lanang. keuangan pinter. Nih, wis. Wis iki engko Bayu wae sing bagi lho. Nah, Oh, bagi boros. Kula awake lemune semono kae mergo kokean ngethok. Ambek gek Ngethok apa? Ngethok bayarku. parah nonon, parah. Belum baik. Wis, saiki ditung. Iki Ditung. ditung. Hitung. Sing rata lho ya. Sik, ki arep Ora ditung oleh iki. curang iki Hitung. ora oleh. Ki arep ditung. Ditung. Tak golek pulpen sik. Aku duwe pecah nek arep Nah, susuk. Matur sembah nuwun men do lungguh sik. Ha iya. Wis raketang yo leran-leran sedila. Oh, Mak. Engko ndak nganu asam lambunge kambuh. Iya. Saiki wis dadi membership, Mak. Heeh, wis. Wis anggota baru apa jeneng asam lambung? Iya. Ayo puji syukur kunjung ngersaning Gusti Ingkang Maha Agung. Dene bengi iki awake dhewe keparang sowan ana ing ngendi iki? Kelurahan Gulu. Gulu Rejo. Kulon Progo ngene. Oh iki ning Kulon Progo to. Ngendi? Kene iki. Ha iya to, Mak. Acara
Acarane apa acarane? Acarane iki pengetan ambal warsa kalurahan Gulurejo ingkang kaping 78 ya ora Nduk? ya bener Mak. Heeh. Kanang ya kaya apa ketok banget gede hut ke 78 Kalurahan Gulurejo. Aku maca nggon kembang-kembang kae. Iya. Kapanipun nglendah. Iya. Bengi iki awake dhewe wis ning kene ya karo kanca-kanca warga laras komplit. Mau bengi saka wis lah rasa lah isin awak. Isin ngopo? Aku domongi aku ki anggota baru asam lambung kuwi mau kok. Apa teman wong turu sedina kok tangi 4:30 mau lagi tangi. Kuwi lehku turu saka jam pira ya? Jam 3 bengi lehku tangi jam 4:30. Kuwi lagi tangi mergo digugah kon madang. Ya ben ae tangi Mas ben ora lara meneh no. Ya tangi tahan aku. Bul tangi meng kon ngombe obat tak wis kon madang. Iya. Apa jenenge Mak kae? Ucapange dongane Iya. mugi-mugi Kalurahan Gulurejo mriki sangsaya apa Nduk? Sangsaya maju. Amin. Apa meneh? Sangsaya ngrembaka. Amin. Terus masyarakate Sangsaya ayem tentrem bagya mulya sukses. Terus rezekine lancar guyub rukun. Amin. Ki bengi awake dhewe iki apa jenengane? Ora dhewe, tegese ora dhewe iki dikancani. Kancane karo sapa, Mak? Karo Murobaut. Sapa? Murobaut. Sapa, Mak? Murobaut. Sing cetha Mbah Mur. Mbah Baut ding iya Mbah Baut karo Niken Salindri. sapa? Niken Salindri. Udu Apa? Wah ya kleru lek maca berarti kleru. Kleru lek maca berarti sapa Mbah Baut karo sapa? karo Anting Salindri. Wah ya kowe ya kleru meneh kowe iki. Karo Neti Salindri iki. Sapa kuwi? Oh, Udu ya. Udu. Oh berarti karo Mbak Niken Sarintem. Iya. Ngerti ku Niken Sarimi. Udu beda wis kuwi. Diatur minggah apa panggonan apa ora, Nduk? Rasah, Mak. Lho kepiye to kowe iki? Iki wah, iki bintang tamu ya munggah ning panggung. Lah salah dadak nganggo tekon kok yo anu iki, Mak. Biasane bintang tamu ki yo dunggake panggung rasa nganggo tekon. Basa basi ya kuwi iki jenenge ngono kuwi basa basi. Kok terus nduk ora sah iki. Aneh ya kowe. Heeh monggo aturi munggah panggung kek disepoti pokok kanca-kanca Mas Wahyu monggo. Karo Kisban karo Om Kisban saiki to. Oh wis ganti.
Lah kok isih meneh lho. Iki rampunge kapan? Aduh duh. Alah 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 alah. Yang lagi bang. Lah kok isih pedhungul ngono ki ngapa? Pun Mas. Pun Mas. Ngene. Cekap semanten kula nyuwun pamit bilai topik wal hidayah. Assalamualaikum. Kok pilih kadah musibah nyuwun pangapunten. Lah niki lho mboten gelem mandeg niku amre saene kepripun? Carane pripun? Napa cen enten sengketa batin kalih kula? Oh ngeten ngeten. Biasane Purba Wasesa ning Pak Dalang. Pak Dalang, Pak Dalang. Waduh Pak, ora nggo pecah aku. Alah. Yo mecah-mecahno piring kok. Purba Wasesa, Pak Dalang. Amit, jenengan ndek nyuwun pangapunten. Hup. 50.000 iso ngendhek. Oh, durung iso jebul. Isih mlaku ki. Duh, Pak urung, Pak, urung, Pak. Jaiponge urung jaiponge. Ayo, Pak. Lah. Pak. Lah pun jenengan wis nampa bayar? Kene. Gong. Nglegowo. Matur nuwun pun digongke nggih. Nggih. Mas Kanti. Lah sapa? Rampok laras. Warga laras kok rampok laras. Senengan. Ini mike. Lagi sadar pun nek dadi rampok laras iki. Rampok Lah laras. ket biyen, Mbah. Guyu apa nangis jenengan? Ora iki? apa-apa, Lah, aku ikhlas kok ora apa-apa. ono ikhlas kok nangis. Saking aku menghayati akan keikhlasanku. Ora apa-apa. Pokoke sing urung kumanan aja ndonga elek ya. Dongano saya sugih ki iso sedekah gitu. Amin. Nggih alhamdulillah. Nggih, kula nuwun Nggih, Mas Dalang. Ibu yo canggih. Kula Alhamdulillah. kula nuwun. Nggih, Mbak Niku Canggih kok Mbak Limbo. Mbah Baut le minggah telat niku baute napa mboten saged diuculi saking sekrup napa pripun? Kok le minggah telat. Napa niyeng napa pripun? Ora, Bu. Mulakno nek jeneng ki ya sing pas terus musuh jeneng kok ya baut. Sesuk kowe rasah karo aku, Bu. Lah kepiye? Lah ora kajen blas aku ngendi. Lah saking jenengan nututi aku mau karo
lho ngadeg Mas, ngadeg. Lah aku mau ki karo iki kok jenengan ngetutke aku ki karepmu kepiye? Wila. Sing kumawani ki aku apa sapa? Kok wani-wanine sikis ki? Sikis. Mas Keswan kok sikis. Kan tuwa aku nek karo Adi kan sikis iki lho, sikis karo kowe kok wani-wanine. Lah ya Jenengan diceluk sikis ngono. Ora trimo nek aku. Ora apa-apa wis engke. Ora apa-apa rawani kok rawani Wis disogok 50.000. Alah gen sogok 50 ping kok meneng bae nang dielek-elek. Harga diri dong, harga diri. Ora perlu harga diri yang penting duit. Nah, bener dan harga diri diopani ora cekel ya kur dingak-dingu kok. Ngopo? Bener kowe, Kis. Bener, Kis. Anu Mas. Kestaken dawuh Mbak Sange Mbak Limbo, nderek kula nuwun, nderek Mangayu Bagyo. Mangayu Bagyo. Menika kula kalian bojo kula baut wonten ing pasipun Kalurahan Gulurejo, Lendah Kulon Progo. Bapak Ibu, tamu undangan ingkang kawula hormati sedaya mawon ngaturaken wilujeng dalu. Kula nuwun nderek golek sandang pangan wonten mriki kalian Mas Gading. Golek serawung. Nek wis sedulure akeh, serawunge becik engko sandang pangane terus ngetutke. Ada pepatah mengatakan banyak saudara utawa banyak sedulur banyak rejeki. Banyak rejeki kok banyak ulem. Nyatane barang sedulurku ya kebak ulem kok. Wonten gani mbok bilih Pak Lurah. Nggih. Para perangkat desa, tokoh masyarakat, Pak Dewan ugi wonten, Pak Dewan, Bu Dewan. Nggih, mbok bilih rawuh. Wonten ingkang rawuh jajaran kepolisian. Ugi sedaya warga masyarakat. Sedaya warga masyarakat. Mboten miring mriku mboten kata lumpen ngaturaken sugeng dalu. Kebuak luar biasa alhamdulillah. Aku seneng nek didhawuhi ning ngene iki. Lah pripun? Loro-lorone lho. Lah kok loro-lorone? Siji nyambut gawe, loro tamasya. Oh kok tamasya? Ngerti kali dawa. Aku gur kalen kok ya. Lah nggih ning kono kuwi ya. Aku gur kalenan ning kene. Aku mandeg sik. Warang nggon aku ning ngene iki aku. Niki mboten tahu kula jak medun niki. Kalau medun tekan piungan pun mabuk dadi. Angel niki seratenane niki. Nggih dadi tekan mabuk nganu to, mabuk kendaraan to. Nggih. Oh lah sami kula nggih mabuk darat. Dadi wis ora ana bedane. Mas Dalang. Piyayi nom ki mabukan. Kowe kok ketoke ngeleleh aku malah entuk pirang-pirang. Lah Mas Dalang iya kaya. Lah piyayi nom ki mabukan. Kula niku mabukan kecilik. Riyen niku kula mabuk muntah-muntah. Terus bapak bingung, lha kula niku digawa nang rumah sakit kuwi ndadak rawat inap. Monggo meng mabuk kendaraan kuwi lho. Oh. Waduh. Sing melih niku nek tebih mlampah mawon. Nggih. Ngenjang kula ajeng tumbas andong. Lah timbangane mabuk. Lampang iki kaya kepiye. Lah cepet ning tekan kono tilik-tilik lah penting mlaku sak tekane. Dadi ketanggapane Senen niku jenengan niku Jumat pun mangkat. Nggih, soalé kula kecilik pun kula numpak helikopter to. Oh, nggih mobil sok mabuk. Nggih, kulinane pesawat. Nggih, pesawat helikopter. Tapi nek arep mabuk itu mabuk kendaraan kan bisa diantisipasi. Antisipasi. Nggih. Napa ngunjuk napa sing marahi mboten mabuk. Nah, nggih ngunjuk napa. Demok ban mburi diwacake Al-Fatihah ping 7. Oh, nggih. Niku. Wis tenan niku. Nek dereng kula prakteke. Ngestaken dawuh. Nggih, mobilé wonten dawuh. Donganipun wau sampun. Nggih, sampun idem Pak Dalang. Idem Mas Dalang leres. Desa nggih Bu, Kalurahan Gulurejo. Mugi-mugi sangsaya makmur. Amin. Ning tetembungan Gulurejo guyub rukun lumaing krida mula ndadekke rejaning desa. Amin, ngoten. Nggih. Ayom-ayem toto titi tentrem. Donganipun sami kalian Mas Dalang. Nggih, wonten dawuh. Wonten dawuh menapa? Tak nilai pamundutan nggih. Kedap. Wah, iki mengirimi video. Kalian ngerantos. Nggih kula mboten nenten WA mlebet niku wau. Mas, nanti aku request fragmen lagunya Kadung Tresno sama Kembang Rawe saweran 1 juta. Yang 600 buat saweran streaming si Dene sama yang pramen Manodalange penting gayeng. Kadung Tresno Mbak Ayu. Mbak Ayu. Oke, terus ini enten melih. Assalamualaikum Mas Gading, nyuwun tembang Kadung Tresno ingkang nembang Mas Gading duet kalian Mbak Orisa.
Oh nggih. Saking Teguh TKI Gabon penggemar almarhum Kiseno nggih. Alhamdulillah kata sanget. Matur nuwun. Penggemar Pilih, kasih utawa wonten malih. fans. Fan Mas Gading niki. Nggih. Nggih niki di kangge mbikak rasa. Oh nggih. Pokoke dinggo gayang-gayangan dhisik iki caping gunung. Oh. Dibawani iki Oh nggih. bawani rata terus ngagem parian terus di gek dinyanyikke sing ngono kuwi lho Mas. Kula yo manut mawon. Berarti menika bawane urut, lajeng napa menika? Bawane urut lajeng parian ngoten. Oh, nggih. Urut terus parian. Sekedap niki enten mulih Enten menapa menika? Untuk Mbah Baut lho niki. Alhamdulillah. Untuk Mbah Baut kula mboten Untuk ngapusi Mbah niki lho. Baut. Enten baute niku nggih niku lho isine. Mas streaming. Iki di Zoom, Mas. Iki Di Zoom iku untuk enek Mbah baute Baut. tenan. Untuk Mbah Baut. Ana baute tenan jebul. Korek. Korek terus Rokok. Rokok. Baut. Oh, baute tenan jebul. Oke. Ya, Pak. Alhamdulillah. Nyepak disisitke baut. Ngene Nggih, iki matur lho. nuwun. Jeneng wong sugih ki tuku rokok rakur bungkusan. Plastikan ngene iki. Lho, nek perlu bagoran. Kaya wong tipis kok kurang sebungkus. Bagoran lho. Lho, enten awalane menika. Oh, nggih. Nah, niki terus enten melih untuk wiyaga korek papat. Lho niki. Terus untuk dalange, wah spesial iki rokok. Iki iso geger kiwa tengen. Lah kok iso geger? Tak obong omahe. Ya ampun. Nggih, nawalanipun menapa meniki ugi wonten nawala? Niki angkringan Pak Leo hadir PBKS. Kalau ada waktu akan menyumbangkan lagu Lintang Asmara atau Gubuk Asmara. Matur nuwun Mas Gading. Nggih. Niki terus enten mulih permen untuk Waranggono. Oh, alhamdulillah. Ini permen untuk Waranggono. Permen, terima kasih. Dapat permen. Ya dintem nak, sitok-sitok. Ora caos si loro wae kek gentenan. Menika wonten nawala amit sewu. Nyuwun pangapunten. Mbah ingkang rawuh wonten kalodhangan dalu punika nyuwun pangapunten menika wonten seratan tamu VIP Mbak Niken. Menika ingkang kaping setunggal Bapak Wakil Bupati Kulon Progo. Bapak Ambar Purwoko SE nyuwun pangapunten ngaturaken wilujeng dalu. Bapak anggota DPR Provinsi, anggota DPR Kabupaten, Kepala Dinas Pariwisata Bapak Sutarman, Kepala Dinas Kabudayan Pak Panewu, Pak Lurah Sekapanewon Lendah ngaturaken wilujeng dalu. Kula nuwun lenggahipun wonten sairing mriki. Leres nggih Pak. Pun skecakaken. Sugeng mirsani ringgit wajucal. Matur nuwun Pak Dalang. Menika seratanipun. Nggih. Monggo. Nggih. Diwiwiti saking pundi menika? Saking Mbak Antil. Oh, Mbak Anting. Anu Mbak Anting. Mbak Anting. Antinge semono kuwi. Mbak Anting kuwi ana lagune. Ting anting Bang Cempaka. Wah, saiki rambutnya tayangan nih. Mboten tayangan sakniki modele ngoten niku. Modele sakniki Modele ngoten niku nggih lho. sing Roket disemir tenan sementen benten kalih bojo kula. Bojo kula amit sewu sing disemir kabeh. Nah, ada berapa Pak? Putih Lho. Apa toh? Ngapa? Ora sido Pak. Mulakno aja dolanan wingi semiran arep niru Mbak Anting. Wingi maune Riki amit, Riki maune kebak. Bar disemir rontok. Lah wong klentu sing kula nggih nyemir. Lah obate apa? Rondap. Rondap yo entek ora obat suket kok rondap. Suket lho tak kira iki padha terus malah entek kabeh. Alah, golek ngirit malah ajur. Alah. Nggih, monggo Mbak Anting. Monggo Mbak Anting. Nggih gentosan, monggo. Bismillah punawiti mugi lancar sedayanipun. Amin. Saben bengi nyawa
Ayo. Ya. Yo. Ora ngang. Yuk. Manut lho Pak Abah. Manut kepiye wong angel ngepasno ki. Kan kompak. Nyatane wingi aku Kang Sinan ya sida dhisik aku. Iya. Arep ngepasno ki angel. Manut Pak Dalang. Dadi jenengan mirsani kono. Engko nek Kuncine ning kono. kuncine Mas Dalang. Iya iya iya. Mangga. Geser, geser. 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 Kuwi iso dawa meneh guna. Dawa. Ayo mangga Mbak Orisa. Iya. Wah, jenengan meresane mriki malah merinding kula, Mbah. Lah pripun Mas Dalang? Lho kula kan aja nganti Ngene kecolongan. iki lho. Lho ngenteni aja nganti. Lah ampun ngantos kecolongan. Oh, merinding ka lho aku san. Mengke nek jenengan mirsani Mbah Baut langsung ngendika ta'awud, baca ta'awud. Nggih mangke nek tesih enten mriki kek jenengan waos ayat kursi nggih. Iki padakno demit aku ki jamak timen to ya. Nggih. Yo, siap-siap Ya. Bu. Kowe kono aku kene Bu. Oke, amit ya Mas. Pak amit deh. Siap-siap, pasang kuda-kuda. Yuk, siapa? Yuk. Awas, tembak. Iki malah tembak-tembak. Aku kena. Ora jengkling. Ono Malah ketembak tembak-tembak. Allahu Akbar. Biasa. Astagfirullahaladzim. Isih nom ki wani nyolong. Begitu kene Lena, Lena ki apa? Leno. Lah ya Lena, Leno ki Kula nggih sok nyong. Riko langsung jiler. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kecolongan siji ora apa-apa. Ora apa-apa. Lah kene musuh telu kok. iya. Usik sing ngedrang piramu lho. Semangat. Semangat apa ngongso aku ben ora kalap iki. Ketoke sentimen karo jenengan ya. Ora kur sentimen. Kilomen. Ora kur sentimen. Loh. Iya, geser. Geser. Anu cepet kemen, Mbak. Cepet, Mbak. Cepet, Mbak. Anu Mas Dalang lagi ses mesti ora kupeni awake dhewe ngemakno kono bae. Guna. Garapane Harus selalu siap dan waspada dimanapun berada. Jangan sampai Anda kena apa-apa. Maju seekor kera terpuruk terpenjara dalam gua gunung tinggi sunyi tempat hukuman para. panen iki sunggoko goblok. Lah kan musiknya jeduk ngono ya gur kari ngetutke lagune. Anu Mas nek latihan kula dikabari Mas. Lah loro kabeh awakku ning ngene iki ngejan. Lah kan kerasakti ku mau lagune. Kerasakti dengkulmu kuwi iki. Ora kerasakti iki, jenglengan ngono iki. Lah saking jenengan yo joget. Ora kok ngene kok sakti, wis ora sakti aku. Gur kari kerane tok. Sakti ora teko. Geser. Nah niki. Kaget mau kok orang nek Niki ra wani main-main. Anu Mbak Ayu iki. Mbak Ayu. Ora wani. Iya. Ya. Bangun, bangun. Maju. Oh,
sar. Baut. Sarintem, sar. Sar. Maju. Yo, bagus. Ojo tenanan. Tenanan lho. Tenanan kepiye? Lah kudu tenanan nek perang ki. Perang. Totalitas panggung kudu Totalitas delok kekuatan ngawur. Mang jebleske saka niku. Mbak. Terus aku kon galah, tidak bisa. Wanita semakin di depan, Bos. Sekarang itu zamannya sapi. Wanita sapi. Pasi wanita. Pasi wanita. Lho, niki yo delok-delok. Aku ro kowe, aku kepala rumah tangga. Kudu ngajeni ro wong lanang. Berarti cilik ki aku kepala rumah tangga. Berarti tegese jenengan kuat. Iya no. Nek kuat iki aku iso mbopong jenengan. Yo. Iki tegese jenengan kuat. Iya. Nah nek nyoto kuat ki aku genti bopongen. Jare kuat. Ayo. Zaman sekarang kok repot. Beli remote dong. Lu saiki ring remote tit ke depan tit. Nah, entek batune manjer. Rong bengi bojoku ngene iki, lah toko tutup. Piye senengane kaya wis rasa perang. Mboten saprang nggih Mas Dalang. Rumah tangga apik kok kon perang. Damai mawon damai. Damai itu indah. Iya. Monggo. Angel golek perdamaian iki. Asik, Mbak. Ya, niki ora mari perang iki. Santai niki. Oh parian. Parian saking pundi Mas Dalang? Saking pojok mriko riyen. Oh saking ibu. Kula walik. Nggih. Wis Mbak Anting wis. Parian. Monggo Bu. Monggo Bu. Kene Pak, aja ngedangi syutinge. Streaming. Monggo Bu. Ayo, saka pojok rek. Ana buta. Bu, lha niki buta. Boten sang lirik Bu buta nggih kersane ten rika. Nah. Ana buta Buta niku. napa? Ning ngarepku. Ya kowe kuwi kok, Iya nek Bu. Buta ning ngarepku aku meneh kene ora Lajeng? iso. Mugi dusun Endi? Gulu Rejo. Gulu Rejo. Desa. Nggih Gulu. Saya maju. Amin. Ya muga-muga slogane aja kaya tarik tambang. Wong nek saya maju malah kalah. Lah kok iso maju kalah? Lah nek tarik tambang kae Oh, coba nek iya. maju malah kalah. Kadang aku nek mundur kae ora mergo kalah. Lah mergene? Aku ngalah. Iya. Moga di Dik Bayu. moga. Dicokot boyo. Oh, lah niki nggih boyo niki. Oh, kurang Niki boyo. Boyo kok gur semene lah kurang gede. Iki gur cecak. Ra penak rasane. Lah nek tuno kepenak teneh cokotno boyo. Loro to nggih loro. Nggih, Terus nggih. warga Bulurejo nggih paringi ganjar rezekine. Amin. Donga sing ikhlas mugi-mugi kasembadan. Amin. Ayo terus, Mbak. Numpak kereta Ya, Numpak iki, kereta. sepur. lali tikete Lali Oh, lah kon tikete. mudhun, Mbak. mugi warga Bulurejo Nggih. tansah sehat awake Amin. Monggo. Lah iki. Ayo Mbak Yu. Iki arep numpak apa iki? Numpak baut ngono. Tuku trewelu. Wo, Mbah Baut kuwi. Lah wong lirik Wis rene kok. cocok. Cocok nek. ora ana sikile Waduh. Ngerti jamak piye golek sing komplit. Tuku terwelu kurawak tok. sugeng ambal warsa desa Gulurejo ingkang kaping 78 Sing penting lak tibane mugi tansah ayem tentrem bagya mulya sejahtera selalu. Terus lanjut. Nah, iki
Monggo, Mbak. J. Menyang Yojo. J. Nderekke. Numpak sepur. Oh, nggih, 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 teng stasiun. Mugi warga Gulurejo tansah subur makmur. Amin. Amin. Kepengin subur makmur numpak sepur. Monggo. Monggo, arep. Yo, Nak. Tuku semangka. Semangka. Loro cacahe. Terus iki pikir aku tekan ngendi-endi. Semangka, Mbak. Ora lho nggonku sesuk ora digawe nek semangka loro kan kadung ngono lho maksud kuwi, ora mikir gitu aku. ning nggonamu ke udu semangka. Apa? Bligo. Tanpa rasa. Monggo tuku semangka loro cacahe. Mugi warga Gulurejo Nggih. tentrem-tentrem wargane. Amin. Monggo pengen tentrem. Ayo. Tah kagungan semangka. Lah iki. Ayo banting. Semangat. Yo engko gak turu yo. Jejer rondo. Lah dalah. Oh. Iki nom tua semangat iki. Kok lambene siji. Maksudnya kepiye lha ya lambe iki siji no. no. Tak genane randane iki piro? Lha nek rondo loro lambene siji wis gesek. Iki nek rondo siji lambene siji iki masuk. Bocah-bocah. Ya bener to lambene siji. Oh, iya, Bener, no. bener, bener. Tenang. Sepiro nadane? Semene. Nah, Bene-bene Jejer Jejer rondo. rondo. Jejer rondo. Lambene siji. Heeh. Desa Gulurejo semakin maju berkembang membanggakan negeri. Amin. Wis sakniki anu, Mbak Niken. Nah, Kula. Nggih. Tarian. Iki ngapunten niki kan pun sip, Bu. Lho. Oh nggih. Nggih, niki Tegese kondur pripun? niki sip yang kedua mirsani itu mangke. Nggih. Aku parian nggih. Nggih, yo. Tuku gula Jawa Enak. karo bayem. Ger. Muga masyarakat Gulurejo Lendah Kulon Progo tansah pinaringan ayom-ayem toto titi tentrem. Amin. Saniki Mbah Baut. Mbah Baut. Tuku bayem Terus karo gula Jawa. Ayem tentrem warga masyarakat desa Gulurejo. Alame dibalik. Ora tak walik ndak gosong. gur diwalek niku senengane melu-melu sing wedok niki. Lur jeneng rumah tangga ya engko dikira aku nyeje dhewe. Sing penting ya tujuane padha ndongake warga masyarakat kene, Bu. Amin. Pun idem sedaya Mas Dalan. Nggih, iki pun roti, anu Nggih, roti. terus ki mulai. Pun roto nggih. Nggih, terus ke nggih. Terus nggih. Panas udan. Dan panas Aling-aling. caping gunung. Jas gerong kok garong. Kira. Madyan wadon sarta minumane banyu bening jaman barajuang jara kalingan anak lanang
saiki ana nganti jarene wis menang keturutan sing gadang dua lho yen ate janji saiki apa lali neng gunung tak cadangi saka cakong yen mengandung tak silingi capek gunung sudah mulai terisi lagi Nggih. Bapak Ibu ingkang mirsani wonten ing ngajingan nggih Bu nggih wonten ing kursi leres-leres Monggo Mbah gentosan Putri iki wau. Mbah Kakung Bapak-bapak yang sangat bijaksana luar biasa bapak-bapak aparat punggawa yo ben gentenan wargane gentenan sing wargane sing luar lenggah. biasa itu secara Yes. tidak langsung kan toleransi Bu. toleransi leres-leres Mbah Luar biasa. men Perlu kabeh dicontoh. yo iso Nggih, mirsani nggih. Matur nuwun Pak Punggawa sedaya kemawon. nggih yo teruske Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene lora ilang gone padha lara Pur. Apa lali yo gunung kaca kaki saka jagung jangan asili capek gunung super bisa gunung desa dadi raja dene ora ilang di padha lara lapa garapane anyar meneh. jos Le nganyari wingi bi awake dhewe rung kumanan iki wis anyar meneh.
Atur nuwun Mas Dalang. Sampun pun Mas pinangkani setunggal boko setunggal mugi dadosaken remening penggalih. Lajeng tasih menapa Mas Dalang? Wau tasih enten pamundutan iki wau. Menapa? Kadung tresno. Kadung tresno. Nggih. Terus kembang rawe. Kembang rawe. Gatelen mengkeh niku. Ayo Lah rawe. cekel kudu sawang. Minangkane ingkang kembang rawe rumiyin. Oh nggih. Oke. Sik. Ya. Oh kadung tresno. Oh, Kadung nggih. tresno riyin. Kadung tresno riyen mawon. Monggo, kadung tresno. Mbak Ayu. Nah, Nggih. Ayo Mbak Ayu. Mbak Mbak Ayu. Lamat wus katon sing ngoten niku nggih. Nggih. Lamat wus katon. Monggo jumeneng. Nah, ngoten. Ayo Mbak Ayu kene. Mbak Mbak Ayu sik senes ayu betul amat. Ho ya, ho ya. Sayangku marang renggang katon tanggengan jaman sedang nanging ojo nganti gendeng ketinggang ketembangan suka magribur pademan Sing luwih cilik ana ora kira-kira? Oleh iki luwih cilik. Reketmu kok ejol-ejolan wae. Iki gon perkara mik lho nganti setengah tahun, setengah jam. Sing luwih cilik apa ora ono? Aja nyepelekke kabel turut pinggir dalan cilik-cilik nyatane manfaate gedhe. Nah, nggon aku ya kurang kabel lho, kabel wifi ngomah. Mbak Ayu wilujeng dalu. Wijeng dalu. Minangkani dawuh dari Mas Dalang. Nggih. Kedah panjenengan ingkang ngaturaken Nggih. kadung tresno. Yo nggih, kadung tresno. Sik nyekar nika sik ayu iki to. Mbak Ayu. Nggih, Mbak Ayu sik ora ayu mboten. Nggih. Maksudnya aku rayu. Lah Panjenengan ora, saking Mbak Ayu sinten iki wau, kowe Mas? niken Saking kok. Mbak Linda. Oh, Mbak Linda, Singapura nggih. J. Oh, dari sing Singapura. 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 Singapura ini ngendi ta? Dalem Singapura ini. pur niku piyungan nggih tan sithik. Bablas mangke dugi Aku lak dalan wis pol. nonton tekan piungan Mbah Baut. Jenengan kek tanglet kula Singapura. Iya. Rina wengi dadi ati. Anu Mbak Ayu roman karo Mbah Baut. Roman karo Mbah Baut. Roman. Lah dadi Pun anggem mawon niku nom-nomane Om Gejuan. Mbak Ayu gandrung aku. Ceritane kula seneng karo Mbah Baut ngono. Nom-nomane sikis. Jenengan nom-nomane Mas. Nom-nomane sikis. Ya mesakno no. Mesakno mosok sikis dadi tuwa kaya ngene ya ora no. Mesakno sikis. Nyangku iki sing iso leluasan nek arek nggo gerak. Jadi iki ceritane Mbak Ayu seneng karo aku. Iya roman. Roman. Sorry ya. Rezekine dhewe-dhewe. Ora apa-apa kan gur Jenengan panggung. anu mesani kula ning mbayangke Mas Kis. Nah, Tetep ora iso nggih. malah mboten ngefek. Lah, Oh, lah sing mbayangke sinten? mah rasane muka Oh, lah berarti jenengan masuk angin. Nggih. Asam lambung kok. Kalau masuk angin, Nah. pakai yang beginian. Iya. Kokoh tak tertandingi. Semen ibu. Oh iya iya. Ya terus Dadak aku seneng karo sampean ngono Tok ya. mawon ampun tenanan. Kula ora iso lho nyeneng jenengan. Kowe tok mawon, ampun seneng tenan lho. Kula mboten lho. Ilang kok malah. Ketok lho ora ikhlas tenan Mbak Ayu. Rina wengi dadi ati. Diajeng garwanipun Kakak. Inggih Kang Mas. Kaya ngono pratilamu kok. Inggih mekar. Kurang antep, kurang gede, suaranya sih gede. Kurang gede. Sing gagah lho, Pak. Suarane kurang gede. Gagah. Kayak dada busungkan. Gagah ngono lho. Set. Wah.
DMC. Yo mripate biasa wae mripate. Lho mripate kan blarak sempal no. Heh? Blarak sempal dugul plecet lho. Tegagah ngono lho. Diajeng garwanipun Kakang. Inggih Kang Mas. Kados pun. Kurang seru, kurang seru. Diajeng garwanipun Kakang. Diajeng garwanipun Kakang. Iya. Yo. Malah wedi aku to. Sing putri kok iya. Sing romantis Oh iya, heeh. Diajeng garwanipun Kakang. Inggih Kang Mas. Semono katresnanmu wong ayu. Inggih saestu. Inggih Kang Mas, adeket mau kuringgah inggih Kang Mas. Apa yang ngene kita kis kuringgah inggih kis. Tetep ora iso pindah kelainan. Tanpa nendra. Alon wae alon. Donya ora ana liya ngayu. Awas segongan. Niki sisan dinganu mawon. Nggih fragmen sisan. Ya niki gak Niki ceritane cempluk kalih Den Mas Broto. Wow. Oh, Aku cempluk. gendone ku sikis. Gendone sikis engko. Oh, brotone sikik. Heeh. Oh, monggo Mas Sik. Hah? Emang Gento, Oh, gento, gento. gento, Gento. gento. Sikis gento. Heeh. Oh. Yo Ndra. Ya engko to. Kula dadi napa Mas Dalang? Kula tak melu. Suminten. Lho mosok aku sing suminten. Berarti saiki aku roman karo Nggih. anu, sapa? Den Mas Broto. Nggih. Aku sapa? Aku sapa? Mbak Ayu dados napa niki? Cempluk. Oh, Cempluk. Oh iya. Kula tanggane cempluk nggih. Tanggane. Ayo rene. Lah yo ki ngancani cempluk. Ya, alon wae. Gendro kene gendro. Heeh. Gentone engko age dandan. Oh iya. Heeh. Yo gek wis. Aku apa? Hah? Aku apa? Sapa? Den Mas Broto. Ya yo sing seneng kowe, aku ora seneng aku. Oh iya. Ya, ganti cerita. Oh iya. Tanpa dahar, tanpa nendra, kula kapang kalih panjenengan Kang Mas. Cempluk, kowe kudune ngerti. Aku ki wis duweke suminten, dadi ora iso karo kowe cempluk. Kok cempluk? Kok aku dadi suminten piye ta? Ora dadi aku kan nggon. Aku cempluk pacarmu. Oh iya. Aku pacarmu. Iya. Kita seneng-senengan. Iya. Hah? No. Oh ngono. Ora bener. Ora sida. Sida. Ketoprake jeblok. Ketoprake bingung. Iya cempluk. Iya. Aku dadine nguyak-uyak sampean. Yo iki pratelake tersanmu marang aku. Karena aku ki yo calon bojomu. Engko sing seneng nguyak-ayak aku ki suminten. Ngono. Ya yo. Terus lanjut ayo Cem. Ayung yun marang slerane. Matur nuwun yo Cempuk. Kowe wis mratelake tersanmu marang pun Kakang kok. Inggih Kang Mas saestu kula tresna kalih panjenengan. Jagat ora ana liya mung sliramu Cahaya. Inggih. Tansah kumawanging netra. Ora ngira babar pisan jebul tresnamu tulus ing batin wong ayu. Jero ati kadung tresna. Semono uga aku Cahayu ora ana wanita liya kang tak tresnani ya mung sliramu Cempuk. Estu menapa mekaten? Iya Diajeng garwanipun Kakang Kang Ayu Dewi. Buktine apa? Loh, aku senadyan ana wanita pira ora bakal tak tampa mergo tresnaku ki mung sliramu. Ah mosok ngoten niku to panjenengan menika. Aku dadi ora Kula apa-apa. boten ngandel lho. Ya aja ngono kuwi aku wis percaya tenan nek kowe tresna marang aku Cahayu. Ya gendho teko nesu-nesu iki gendhone. Dan urung Mas, Urung entek to? Oh iya dintekke sik. Tan liya hamung sliramu. Satu
kemah lara asmara kalau sawangan lo Kang Mas manuk loro kae Iya Diajeng kae membo-membo kaya aku karo sampean Iya Diajeng lho padha ngene-ngene manuk enjuk ngene ya Diajeng nyecok kalau tanya Kang Mas ya Sajane cempluk karo blotokur padha iki. Lah cempluk mas saya ngetek wae kaya. Heeh ta, nyecok. Iya kae andun katresnan pratilake menawa tresna marang slirane. Mbak aku dicucuk kaya ngono. Aja urung mangsane, tekan titi mangsane ora kur tak cucuk Diajeng.
rasane kali nganega Toni teko. Mangsung riyen nggih Kang Mas nggih. Iya diajeng garwanipun Kakang Cempluk matur nuwun banget. Kowe wis mratelake katresnan. Inggih Kang Mas. Iya. Kula titip tresna niki karo panjenengan nggih Kang Mas Oh, nggih. iya. Ampun lali. Cempluk. Loh, Gentong. Lah kok kowe tekan kene to, Dok? Sopo pawongan lanang iki? Hah? Iki pacanganku. Loh. Iki pacanganmu. Iya, lah piye? Arep Lah, piye? kowe ra wis ngerti ya dan aku ki seneng karo kowe. Lah aku ora seneng karo kowe kok. Lah kok wani-wanine kowe nglebokke lanangan? Maaf mas. Saya masuk sendiri, tidak dilebokkan mas. Saya masuk sendiri. Iki wis kulino mlebu dhewe. Nah, sudah kulina mas. Kowe wis lancar. Hah? Maksudnya iki wis akrab, pun akrab menika mas. Kowe sapa? Kula Broto. Broto ki saka ndi? Broto menika saking wingking wae nggih majeng mriki niki. Mbok sing gagah to Kang Mas. Lho iki ngene lho. Genthok iki gedene sakmene kok ya. Wis sapa? Broto mas. Broto. Iki ra ming nang kene lho iki atiku wis panas lho. Sing gagah. Sing gagah to Kang Mas ora ngono. Tak injen cekok kono mau doting pentualit cah cilik musuhe kaya ngono. Paribasane kaya lombok tenumpang tahu. Ora mesti krasa lomboke ro tahune. Lah iya. Tahu gedhe rak ya goranya. Ora kowe iki sapa? Kula niki Broto mas. Saka ngendi? Saking wingking. Niki niku pacangan kula. Iki pacanganku. Pacanganmu. Kowe ora ngerti iki Mbak Yuku ning aku seneng karo kuwi. Loh, lha nek Kata rabi dhewe. loh, Iki lho Kang Mas sing Piye to? ganggu aku iki. sampean radihe cempuk to. Iya. Lah kok arep ngrabi karo cempuk? Ora urusan. Loh, seneng kok. Ya aja ngono. Seneng nganggo tatanan to. Tatanane apa? Lho, iki ki Mbak Yumu iki calon bojoku. guguwa ya to. Tatanane wong bebojoan iki antarane lanang karo wadon iki kan. Ning kan kudune ora kena mukirim. Apa, Bu? Hah? Murim. Ha mukirim ora kena. Tunggal ki ora kena. Somong sapa? Lho, iki undang-undang. Undang-undang nomor pira? Nomere kapos nggon aku ki. Nomere kemistik. Wis saiki karepmu kepiye? Ya karepku ya tak kukuhi wong iki calon bojoku. Lho, Kowe arep seneng karo iki jare iki Mbak Yumu. iya seneng. Lah mbok ya dipikir, ngendi ana adik kok arep seneng karo Mbak Yune. Lho, rak ya ora kena. Aduh Kang Mas, aja di ngono kuwi. Aja gawe gembeng atiku lho. Kok sing ngelek to, Dok? Wis Hah? Mikir. Mikir. Aku yen wis kaya ngene candak tali gocimu. Tenang, Mas. Sabar, Mas, sabar, Mas. Sabar, masalah. Sabar. aprekat sendek. Penonton diam. Modar tenang. Kowe iso ngalahke gento. Kowe kelakon bojo cempluk. Oh, kowe wani karo Broto.
Jarangi gek bubuti, jarangi bubuti. Ngobah. Penonton ngisruh tenan ya lagi. Ngisruh penonton. Ngisruh penonton romane lagi arep dadi ya iki. Dadi drama. Aku lagi arep wani lho, meh arep wani lho iki mau. Dadi wedi aku saiki aku. Lho piye to? Gek wis gek maju Tak ditantang. labui mergo iki pacanganku. Lho, aku ora lilo nek cepet dadi bojomu. Tangkep dodolan terbang. Es. Kang Mas Broto. Mas Broto. Mas Broto. Broto. Kang Mas Broto. Aku calon bojomu Kang Mas. Kang Mas. Aku calon bojomu Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas Broto. Wis kae. Aku calon bojomu Kang Mas Kae. Broto. Kae Broto kae. Iki sapa meneh iki? Kowe iki sapa? Aku calon bojone Kang Mas Broto. Aja kurbrot. Piye to, Den Mas? Ngene ceplok tak ombe. Aku kan tak Wong sampean kok duwe loro iki kepiye to? Yo, Jare tresnamu mung karo aku. Jare tresnane karo aku. Ora iki karo aku. Iki nggonanku. Broto. Iki nggonanku, iki pas nggonanku iki wis pas. Broto wali. ngene lho. Anu cempluk, dadi ya kowe kudune sadar nek duwe resiko bojo bagus ki ya ngene iki. Dadi Aku ki calon bojomu lho. Sik. Saiki mikira ya. Apa? Aja minta sawang derajat mangkate. Ning nyatane nang buri duwe wong wedok liya. Ning nadyan aku kuwi rampok begal, ning atiku ki suci. Tresna ya mung sawiji karo jeng jenenge Cempluk. Aja curhat. Rumah tangga urusan belakang, Bung. Aja curhat neng kene. Aku ora percaya. Ora percaya. Kang Mas awake dhewe kan ngomongnya karo Den Mas Broto. Enggak peduli, aku enggak peduli. Aku pokoke karo Den Mas Broto. Mantenan lho, Kang. Ora iki nggon aku. Hei, Iki nggon aku. Cempluk. Sawangen to. Apa? Kae. timbangane dadi masalah. Suminten. Aku ki wis nggone Cempluk, dadi ora iso karo kowe. Lah terus nasibku piye? Nasib kene aja kene. Nasibku piye? Suminten wis mbok ngapake jajal. Aku Wes, sedo wis diolok-olok. Mbok ngapake. urang apa? Mbok ngapake. Urang apa-apa. Urung mbok ngapake. Ya ngono kowe ngapusi aku Mas Broto. Aku ki urung poin wis remuk. Aku ki urung apa-apa karo Suminten iki lagi weanan kok. Ngene karo aku kok Sulaya Mas Broto. Tega tenan kowe karo aku. Kegila-gila ngono ki mbok ngapake. Aku ki ora ngopo-ngopo. Aku Aku ora mbok ngapa-ngapa. Mas Broto. Kowe yo kepiye ngono kuwi? Aduh Mas Broto, aduh Mas Broto iu iu. Mas Broto iu iu. Mas Broto iu iu. Broto. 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 Mas Broto iu iu. Mas Broto minten. Saga ala keri. Saga ala keri. Elah saga. Mas Broto dhewe. Broto dhewe. Ala Broto dhewe. Broto melu keri. Wes, saiki ngene.
cempluk saiki broto peken. Wis aku tak trimo karo wong edan kok tak dusane. Oh, berarti iso ngedusi wong edan. Urung. Hah? Urung. Ngaku wae. Nyoba. Ya dalah. Wong edan ora njaluk tanggung jawab apa-apa. Ayo. Ngaku wae. Lah wong edan dusi ya. Templok. Kowe wis dumbuh. Dadi nek men karo men ki iso dadi plus. Lah wong edan karo monggo Mas. Nggih. Ora wong edan. Mangke saged dados sae monggo Mas. Ah, kuwi. Aku wis tau kon nukoke sabun ora ngedusi wong edan ngono omonge. Piye? Berarti nek edana nek ayu gelem kowe. Heeh. Hah? Ora gelem ya. Iki wis pindah masalah iki. Wis pindah nek iki. Wis Masalah pindah Iki curhatan hati. Iya, ora melu-melu. Aku waras lho, aku ra edan meneh lho. Ah, Wis waras. edan yo. Wae aja gura tak dusi engko. Aku ora. Bahaya. Mosok tuku sabun kok super busa. Lagi kurang dadi apa aku wis waras ora sida. Bojo kuwi sabune paling larang. Apa? Beklin. Baiklin. Baiklin Wis kok putih. Wis. Saiki ngene. Kepiye? Awakmu milih aku apa kae? Ben gak ndang rampung masalah iki lho, ngene. Kang Mas. Kang Mas, Urung, sabar. aku dusana genti. Kok tak kene nunggu ngisor suwir. Kowe milih sapa, Kang Mas? Ngene. Aku bojomu lho. Ngene. Wong lanang ki kudu menang. Ning nek saiki aku tak ngalah. Aku tak trimo mundur, kowe wong loro sing penting datut. Aja nganti dadi prasulayak. Ya, wis ngono wae ya. Matur nuwun aku tak mundur, wis tak mundur. Sekap Mas Gading. Nyuwun pangapunten awet dopraipun namung ngecer dados mboten Iku saking jangkep. Mbak sinten? Saking Mbak sinten? Mbak Linda. Mbak Linda. Singapura. Nggih, saking Singapura. Nggih. Singapura. Pesene apa Mbak Linda mau ya? Aku lali. Pesene Sing go streaming mau semene, sing go ramen semene iki. wis tak tuku sabun busa. Oh, go ngedusi wong loro lha. Kok sing dingenan gora ngedusi bae. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wis ya, Bu. Matur nuwun nggih, Eh Mas. iki iso ono, Ding. Apa Mas? Gur iki nganu Apa wis gek wis rasa kokan Wis, anu. gek wis. Manut. Apa sing diamanahke iki disampaikan. Ben dadi rezeki sing barokah. Nah, Amin. Neng dibagi. Iya, aku ki seneng bagi-bagi iki. Dibagi rata. Mas Bagi. Kisban niku seneng bagi wingi masalah yo Roto lho. Wis rata. Beres. Tenan kok. ora rata? Tenan. Tenang wae Mas. Tenan apa ora iki? Tenan wis boleh tak ajarkan lho iki. Anu napa Wes. kula mawon sing bagi? Ora wong wedok ora wenang bagi, Lho, sing bagi malah wong kaya ki wedok wong ki lanang. keuangan pinter. Nih, wis. Wis iki engko Bayu wae sing bagi lho. Nah, Oh, bagi boros. Kula awake lemune semono kae mergo kokan ngethok. Ambek gek Ngethok apa? Ngethok bayarku. paranan, parang. Baik. Wis saiki ditung. Iki Ditung. ditung. Hitung. Sing rata lho ya. Sik, ki arep Ora diitung oleh iki. curang iki Hitung. ora oleh. Ki arep diitung. Ditung. Tak golek pulpen sik. Aku duwe pecah nek arep susuk. Iya. 3, 4. Songo ya. Nggih. Oh, songo. Sing tenan. Ora. Ora Lemu usah ya, hitung. apa? Aku wis ngitung nek kene iki. Ning ora asem. Songo apa? Siji kok rong lembar ki piye lemu ngitung 1000. Iki didum sik pramen karo streaming ora? Kok streaming? Ora tok pramen ya? Pramen. Ramen kabeh. Karo Pramen kabeh. sutradarane. Sutradara dadan elek. Anu, kula- Sutradara niki saru. Iki ana 10. 10. Nggih, 10. nggih. 10, 10. Ji ya ta? Nggih. Ji. Ji. Loro. Nggih, loro. Nggih. Loro. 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 Nggih. Telu. Telu. Iki sik 100 diporo telu. Diporo nggih, telu. nggih. Anu ngenten mawon ditumbaske baygon kek do ngrasake bareng-bareng pripun. Timbangane dadak tuku kek do ngrasake kara iso ngene. Elek to. Wis Kok kono entuk telu awake dhewe. Awak kok igile kok meng loro kowe Lah telu. piye? Lah niku tesih sik dienggo kembang rawe. kebo kembang rawe. Oh, bali meneh. Diitung meneh berarti, diitung meneh. Meneh, mlumpuk. Dibaleni. Yo ngalah. Kaya ngene iki
Wong lanang iki ning ngedum rezeki wong wedok di bojo loro ki ngene iki. Iya, Fragmen. Nah, Fragmen kembang rawe, fragmen kembang rawe. Kowe gur fragmen tok ra melu kembang rawe. Kok ndak kiroken rasa. Iki ra melu kembang rawe. Ora melu. Rahman piye aku ora melu kok nyos sisan. Melu, Mbah. Ora teko aku nyos. Ora wis ora. Ora teko pas Rahman iki aku ora teko. Nyos. Ora teko aku pas Rahman ora teko. Nah, iki nyos didom iki. Aku gandeng wong lanang tak loro wae. Oh iya. Wis, didom ya sing rata. Pun ya Mas Nun nggih. Sampun nggih. Iki aku ning loro lho, iki sumpah. Kembang rawene melu ora. Iki sih. Kuwi kembang rawene melu ora. Ora. Ora mah ora Awakmu ora melu kembang rawe. Berarti gur fragmen. Dek dadek. Prahmen mau kowe gur nusul berarti ora melu kowe ku. Aku makan dhisik pe ra uman kok aja meneh gur nusul. Iki kok kisruh tenan to? Andar Wis gak kembang rawe sapa jar kembang rawe? Aku tak melu. Bareng. Ayo melu. Nggih, monggo bareng-bareng. Ayo Mbak Anting, Mbak Orisa. Kembang rawe. Doris ya. Tambahin Mbak Endah. Anting. Huk ya. Belalang kupu-kupu. Siang makan nasi. Kalau malam minum susu. Susu itu. Waduh. Enak tenang. Aduh. Susu ronda. Merah karuan. Mundur. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Ayo. Goyang ayo. Masuk Mbak Rika. Ayo Mbak Rika. Ayo. Saben tinahane Saya suwi saben jejer nyakel tangane Banjur omong Mas aku tresno kowe Wiwitane
Nggih, matur nuwun. Wis salaman meneh. Matur nuwun. Wah. Yo oke. Durung atus salaman pindho. Oke. Wah. Oke, tas lagi, Pak. Iya. Yo matur nuwun. Ora apa-apa, jaremu ora apa-apa sing penting 200 pindho. Matur nuwun, 200 ki pindho lho. Ora bisa ning pindho lho kan. Ora apa-apa Pak 200. Ora masalah. Dadah Pak. Ya wis ora seneng anakku. Sampai I love you tuh. Matur nuwun Mas Dalang. Nggih, matur sembah Niku nuwun. entuk berkah saking Bapak Ibu ingkang mirsani. Nggih, alhamdulillah berkah Panjenengan barokah. wayang. Nggih, lajeng napa melih menika? Tasih wonten pamundhutan lelagon. Ingkang wonten HP dap. Sampun mboten enten. Pripun? Pamundhutan saking handphone Handphone. sudah. Sudah. Niki enten sing saking angkringan Pak Leo. Oke, Pak Leo. Leo. Lintang Asmara niki. Oh, nggih. Oh nggih. Nggih, Pun pinangkani menika? Kalau ada waktu akan menyumbangkan lagu Lintang Asmara. Nggih, siap. Berarti duet niki mengke. Oh, nggih. Nggih, lagunipun Lintang Asmara. Lintang Asmara. Siang pantoro ratri. Ngoten. Nggih, Kula duet kali sinten? duet Pak Leo. Leo. Oh, Pak Kali. Leo. Pak Leo. Nah, monggo Pak Leo. Nggih, monggo Pak Leo. Wah, Oh, nggih. menika Pak Leo. Leo. Oh, Pak Leo. Pak Leo. Pak Leo monggo, Pak. Monggo Pak Leo. Nggih, matur nuwun. Nggih. Lintang Asmara nggih. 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 Lintang Asmara monggo dados. Monggo Pak Leo. Siang pantoro ratri mong eleng memani sing ati setiaku bisa anduweni marang Mbak Niken Salini. Yakin pokoknya Ngonten lho Kang Mas Leo. iya wong ayu tresnaku narya tangga susah jroning atiku Santep narasa timu
bisa anduweni marang Mbak Niken Sarindan. Yo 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 kangen anglim putih bulan dadi saksi urayane datan balen jani janji sedaya mati sedaya mati. Terima kasih Kang Mas Leo. Sami-sami. Matur sembah nuwun. Matur nuwun Mas Dalah. Nggih, Tunggal matur kali sembah 3 lelagon sampun kawula pinangkani sak Nggih. kamat-kamat. Mbok Bile anggenipun ngaturaken sinambi gegojekan, kasar kladu atur nyuwun agung ing samudra pangaksami. Nggih niki gandeng pukul sudah menunjukkan waktu pito? Pukul sudah Waktu sudah menunjukkan jam. pukul jam waktu 00.27 setengah 1 nggih. Lek seneng-seneng dicukupke. Oh nggih, sendika. Nggih, niki diteruske wonten ing goro-goro malih. Oh Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Baut. Nggih. Mas Mbak Dalang. Niken. Dawa sami-sami Mas Dalang, sehat Kali selalu kalepatipun sukses. nyuwun selalu. agunging samudra Dawa pangaksami. sami-sami, Sami-sami. matur Nggih. nuwun. Nduk, piye, Mak? Iki lek seneng-seneng ya dicukupke semene sik mengko diteruske ning gara-gara. Kok menawa napa mundhut sing durung bisa dipinangkani mengko dipinangkani ana ing gara-gara ya, Mak. Yo, neruske laku sik, Nok. Ayo, Mak, tak derekke. Enjing bidal gumara saking jroning raja. Ingkang kala Puswa Prabu Sananira Lir Surya